Ayo le. Ayo dadang. Dadang kira jago. Yo. Kuda budaya. Turangga krucil Mas. Turangga krucil. Iki anake sapa iki? Anake Sumono. Lho. Anake kira nenek ra. Ya. Hei ya. Ayo lo keren Novat ya, Novat. Yo. Priya bagus Kang Alit. Ananging uga prigelan ngenipun sejogetan wonten dalem menika. Wah. Bos. Ya. Ayo. Hop, meh. Aho. Tunggu tak. Di werep nyapa? Werep nyapa? Iki anak sapa iki? Werep nyapa nang kene? Apa anu Dip? Werep nyapa? Weh nesu bapakmu metu ta, Mas? Sing kendaki bapakmu. Tapi karo cangkem ae lho iki. Weh. Ho. Ayo le Dik. Kena prank kowe iki mangger. Wah. Wah. Ha. He. Ha. Kaya panggil teh, kaya panggil. Jos. Ayo lo Mas Ambon. Hei. Yo. Iki lo. Ho. Yo, let jalan ya. Iki dlondonge sapa Tut? Delondonge kuda budaya maksudnya. Pancen penting temenan. Kripying pudaling prajurit kuda sanggep perang lumayu nuju balagan swara tambukan nitir kaya ing antariksa pecut samatiman ambirat rata denawa. Budaling prajurit kuda wasang ngemprang lumayan nuju balagan cara campukan nitir kaya ing antariksa pacot samantiman anglerep tata benawa. Budaling prajurit kuda Anggem perang lumayu nuju balagan swara tambukan nitir kaya ing antariksa pecut samadiman abirat rata denawa. Hayu ger. Ye
Cinta kalian Lohandra sing hati-hati Akone makarya ngesak jroning Udo budaya awas awas sos cilik-cilik cacahing wonten nemeng nggih turangga krucil ya ngerop budale prawadya bawa biar aku mabiar anite turangga agawe harap ing raja gumara anggatari sayekti kridaning ragunane kota budaya kandapan arupi cempeng lan uga nginggilipun awar abrit yo mangkos Ogo tansah ngimbuhi pantes gandes sak solai lan uga katon bagus-bagus pasuryane nggal ndang nggih para satriya-satriya turangga krucil kuda budaya hayo hoi yop nah hey hey jejer tarik-tarik sing cilik apor sing cilik sing dewasa apor dewasa nggih up jos so ba hoa ha e ho e ha e ha e ye a ha e ye a ha e ye a ye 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 so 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 yo yo ho a lo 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 so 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 penake kaya ngene dikreasi karo potarite iku jenenge yo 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 jos yo jos yo se dos yo Hey, ya, goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti, Prayitno, padha sing ati-ati turangga kucril kuda budaya. Sayang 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 akeh yo nandang
wuyung sayaki kena kanggo tulodo gandes luwes angati busana iki lo caranane caranan kuda-kuda kuda pancen ragah pening letut kancane he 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 ayo lo ayo ger mundur masih bersama Kuda Budaya ada Tresno Sawani. Ayo Dek, ayo Ndok Sus. apa iki? Ngombe apa ora? Ngombe yo jalukno. Pamek meneng ya Pak ya. Ya coba takonono siji-siji aku sak mene-mene urung kenal aku jenenge. Urung kenal. Urung kenal. Ditakoni jejale. Ditakoni siji-siji. Ayo, perkenalan. Perkenalan satu persatu. Jajal tekonono. Sing teko sing kae sing cilik dhewe. Sik Mimi. Sik Mimi. Ayo Pak, ngatut Pak, ditakoni Pak. Iki ngene, iki krana wektune iki anu jejer tak takoni siji-siji. Jejer. Kono, sing kono telu, sing kene telu. Apa jejer? Heeh, jejer. Teko kene, Sus. Teko kene. Iki ditakoni iki jenenge sapa, Le? Jenenge sampean sapa? Rafa. Rafa anak putrane sapa? Mbak Angki. Mbak sapa?
putrane Pak Anggi. Pak Anggi. Oh, Pak Anggi. Ya wis ganti iki sing kono. Kepo sing cilik iki lho. Wes iki jenenge Jajal. sapa iki? Iki sing elek dhewe iki. Oh, kek to. Elek dhewe iki jenenge sapa? Dita. Anake sapa? Piye? Piye? Anake Kirun lha ngene. Sing jawabe duduk kene. Iki kok lek njaluk bayaran apa lek babar jaran? Njaluk bayaran apa ora? Njaluk duit apa ora? Njaluk sapa? Njaluk sapa? Pak Kirun. 10.000. Pira? Murah. 10.000 kurang. Kurang. Bayaranmu teko iki engko ya. Apan mau karo bengi iki 150. Engko lek karo Pak Kirun dikeki 100 apa 10.000 njaluk genep jare Pak Sutris meng 150 ngono ya. Oke. Pira? Pira? 5.000. Lah, Weh, malah pagah 5.000, ngerti duitnya 5.000. Pak, dikai abang mo. Wes, pokoke. Heeh. Sik, iki keri dhewe. Wes, keri. Teko kene. Lho sisih kok pinggir-pinggir lho, sampean engko wae. Kari. Iki ditakoni sing sekulan iki jenenge sapa? Nakula. Nakula. Nakula putrane sinten? Pak Huda. Pak Huda. Pak Huda. Eh, Pak Hud, anakmu Pak Hud. tak tekoni, sik. Pak Huda, anake Pak Huda. Iki sampean wis sunat apa durung? Rong. So lek sunat nanggap jaranan apa ora? Insyaallah. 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 Ya ngene iki. Dadi iki gam iki. Iki gam. Golek-golek Pak. Heeh. Sing iki rada gemo sithik iki bocahe. Jenenge sapa le sampean? Kanha. Anha putrane sapa? Pak Wanto. Pak Wanto. So lek gedhe cita-citane dadi apa? Tukang jaran. Masih ini. Heh? Pangjaran. Tukang jaran. Pangjaran. Cita-cita tukang jaran. Tadi tukang jaran. Ya ndak Oh, apa-apa. ya. Sing iki bendang Iki. cepet iki. Iki jenenge sapa le? Tama. Rama. Tama. Tama putrane sinten? Pak Bejo. Pak Bejo. Wah, bojo berarti. Lek ngono ngene, Pak, aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono. Pak Bejo ngono jare. Pake celun. Pak Bejo aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono ya. Insyaallah. Nah, iki kari sing keri dhewe ya. Iki ditakoni sing tengah iki. Iki aku rasing iki. Sapa Iki bocah sing paling nakal dhewe to sampean iki. Heeh. Mantuke. Ya nakal tenan. Nah, Sampean jenenge sapa? Novandra. Heh? Novandra. Sik to tak cocokne karo kene, bener apa ora? Cocok. Jenengmu Novandra. Novandra Sampean sapa? anake sapa? Pak Bagus. Pak Bagus. Sampean sing disunatne iki to? Ulang tahun to? Maksudku Urung. Ora kempul. Pak, lek disunat kok iso jaran Eh, ya lucu. iki ngene tembung umpama. Iki sampean diulang tahun iki cita-citane sak bubare dipun ulang tahun iki njaluk apa? Sampean njaluk apa karo Pak Bagus? Sepeda listrik. Duit. Heh, duit. Kok penak men seneng enek duit kabeh. Iki sak umpama sampean iki diaturi Pak Bagus jumeneng kalian ibuke sapa jenenge? Retno. Retno. Ben kataran jumeneng gelem. Pak Bagus ben munggah karo Bu Retno purun. Heeh, Pak, Bu, jenengan ngaturan munggah, telur jajal. Aku tak pengen loh jenenge Pak Bagus karo Bu Retno sing ndi? Dikon nyelok omah piye to iki? Kan ayahe celuk ya munggah ning panggung karo ibu ngono. Ya monggo nang panggung. Lho, lah ibu. Mbak Bilih niki kasuwun dening panjenengan Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng wonten ing dalu punika sesarengan kuda budaya iki mau acarane ulang tahun Mas Kirun. Dadi iki tak cocoke karo jenenge Novandra iki putrane Pak Bagus. Dadi yo ngiras pantes ki awake dhewe ngaturke hari ulang tahun. Lagune Mas Dewer selamat ulang tahun. Buat Novandra untuk malam hari ini. Rada ini. Mas Bagus monggo. Monggo. Nggih, monggo. Wah iki jebule ana tenan iki potong kowe. Monggo Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng. Monggo deh, selamat ulang tahun katuraken wonten dalem mriku. Hari ini hari yang kau tunggu. Hei, lele. Usiaku bahagia yang ku beri bukan emas dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, bukan
tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oke, terima kasih dengan adanya tiup lilin untuk malam hari ini. Semoga saja untuk adik Novandra selalu panjang umur dan juga cepat besar, nanti bisa berbakti kepada kedua orang tua. Tentunya begitu. Teman-temannya yang mana? Coba tanya teman-teman. Di foto, di foto dulu. di Kasih foto. foto, kasih foto. Zoomnya Mas Gogon. Foto, cekrek. 1, 2, Dan juga 3. untuk malam hari ini dikarenakan kita mengadakan ulang tahun tepatnya di rumah Panipun Mas Bagus dan juga Mbak Retno. Jadi untuk kegiatan hari ini sudah terlaksananya yaitu tiup lilin dan juga potong kue. Nah, ini tentunya dari teman-teman Gudo Budoyo juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Bagus, kalian Ibu. Moga saja nanti selalu diberi kesehatan iman dan rohani, jasmani. Oke. Iki mang kasih tau. Iki anak sing nggo dandangi dandang njukuk nang ndi lho. Hei. Dandang sak tutupe iki mang lek njukuk nang ndi? Ape adeng Pak Tris. Wis ono wae. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bagus. Selamat ulang tahun. Oke, terima kasih buat panjenengan Mas Bagus dan juga Adik Novandra. Iki dibacotke ya. Lain juga dibacotke. Bacotke sedilo. Monggo Mas Kiron sesarengan kuda budaya. Dik Ipan matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Bandi Cipta Budaya, kanca-kanca jaran matur gunging panuwun. Rasito. Oh. Yo yo. Ye ye. Yo yo. Ye a. Yo yo. Ye ye. Yo yo. Ya, ayo ger. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, ya ayo. Ye. Apa? Ayo. Ho. Aku aja Ayo. Klik. Ayo. Sapapta nangge para satriya ning praja satriya ning nagari kang sampun gugur satunggal mawa satunggal
lekti turangga krucil wonten ing dalu punika men kawis para kabiyantu dening para sesepuh dalasan tri adi sapa ing kuda budaya man wah lampahipun sesarengan kalian gumur ing tetabuhan lokon nongko yang gumeluk wonten sadurunging mahiban kang agung ya mat wah ayo ling siji-siji tak pinarake ya man ya kira was ridu mewur mengawur wurahan ngarani ngajurit wong nakuru gangsa tetak kadya putula para pranjiting turangga esti rakata ingkang Raja layu sebit Raja layu sebit sak jroning lalayok ning ngene para satriya man wah mandek yer iki kang dadi panyuwunmu tak pinangkani sesarengan kuda pandaya ayo apa aku terno bali apa ayo lecak bagus sira tak terke bali ya hop brek he lah ya